paring rahmat. Amin. Mugi-mugi Allah paring berkah. Amin. Kalau tak salam dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Engga kula hormati Bapak Kepala Desa Kulorejo. Alhamdulillah asring kepanggih, Pak. Lan saperangkatipun Bapak Kadus pinten dusun wau, Mas? Gangsal nggih. Wis gangsal ngono wae ya, ora hafal. Bapak Ketua RT, Ketua RW, lan sedaya para jamaah rahimakumullah. Saderengipun monggo tansah manjataken ros puji lan syukur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten ngajaben Gusti Allah awit saking nikmatipun kula panjenengan sami sedaya dalu menika dipilih kalih Gusti Allah saged lelenggahan teng majelis taklim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, mergonipun boten mesti piantun dipilih kalih Gusti Allah iso ngaji teng majelis taklim, betul? Orang mesti yang geruang dipilih Gusti Allah teng majelis ilmu, betul? Pramilo alhamdulillah dalu menika arpo eneng lapangan sing ngendikane wau tanah wakaf nggih, Mas. Masyaallah. Mudah-mudahan membawa berkah kita untuk semuanya. Amin. Kita semua kula sami ternyata saged lelenggahan teng mriki. Yang harus kita pahami dan kita pahamkan pada diri kita, nek ngaji ngumpul neng majelis ilmu kuwi ora enek sing jenenge rugi. Mboten enten sing jenenge gelo. Mergane Gusti Allah niku wis nyatet nake niat wae, dicatet satu kebaikan bareng kelakon diganjarane pun dilipat gandakan ditikelke ngasek matikel-tikel. Urung melih Gusti Allah badhe ngandhapaken malaikat sing nyekseni ning awake dhewe teng lapangan niki mengkene rampung labur kali Gusti Allah apa sing dadi panjaluke awake dhewe dikabulkan Allahumma. Amin. Oh, saking ngajeng harapan-harapan kita dan doa kita luar biasa dan tidak pernah sia-sia. Entah besok, entah lusa, mbuh besok awake dhewe, mbuh Pak Purwadi iso nyekseni pora, tetapi kemenangan itu dungane awake dhewe sing luar biasa niku berarti dipun kabulkan Allah Ta'ala. Paling tidak hari ini kita menjadi saksi, termasuk orang yang mendoakan untuk membawa berkahnya dusun kita, Desa Sekulo Rejo dan Kiwo Tengene. Allahumma. Kita menjadi penulis sejarah, bukan hanya penonton. Ngumpul teng mriki, mendoakan bersama, semoga Allah berikan keberkahan kita dan juga memberikan kita napun niko badatun tayyibatun warabun wafur. Kulorejo sing makmur lan Kiwo Tengene asik sing paling gede. Indonesia Raya Merdeka, Indonesia Raya Merdeka, Indonesia Raya meniko sing adil makmur kabeh bahagia di bawah naungan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehat Bu? Sehat. Tegur separo. Sehat Bu? Alhamdulillah. Sehat nggih, Pak? Oh. Alhamdulillah kepanggih malih kalih kula sarencang. Mugi-mugi mboten bosen. Mugi-mugi mboten gelo. Mesti angger ketemu kula namung ngajak tansah syukur marang Gusti Allah. Nikmat mana yang kamu dustakan? Mboten enten nikmat sing didustakan. Kabeh niku paringane Gusti Allah sing luar biasa. Tugas kita wa may yaskur, sing sapa wengi syukur, fa inna may yaskuru, sak temene syukur kuwi li nafsi kanggo awake dhewe, ora dienggo wong
liya. Halo? Diriku ya diriku sendiri, dirimu ya dirimu sendiri. Betul? Salatmu ya untuk dirimu sendiri, puasamu untuk dirimu sendiri, dinggo dhewe-dhewe, mesem guyune kalih tangga teparo ya dinggo dhewe, kok ora tawara-wara tanggane ya dinggo dhewe, betul? Dicap apa wae kalih tangga teparo ming awake dhewe sing gawe. Wong kok ora tau mesem, dicap ngono kuwi kakek bang baik lho, karo tanggane ora tau ora harus sing gawe sapa? Awake dhewe iki mboten. Uang kok util sak donya pek dhewe sing gawe sapa? Awake dhewe. Uang kok ndablek sing gawe sapa? Awake dhewe. Maka menjadi hamba Allah yang bersyukur itu adalah tugas awake dhewe. Wa may yaskur fa inna ma yaskur li nafsi. Sing gelem syukur tegese syukur kuwi dienggo awake dhewe ora dienggo wong liya. Dan syukur itu ternyata menjadikan hidup kita lebih tenteram, lebih tenang. Halo? Oh, ibu-ibu pun bersyukur dereng? Sampun. Yakin? Yakin. Alhamdulillah. Bapak-bapak sampun, Pak? Alhamdulillah. Karena syukur niku nek ndempen pun sering ketemu kalih kula, tak aturke. Syukur kuwi tengere awake dhewe niku gelem mesem guyu. Pak, ibu-ibu sok mesem guyu mboten? Halo. Halo. Nggih. Okay. Ibu-ibu, bapak-bapak sok gelem mesem guyu mboten? Apa malah sok guyang guyu? Oh, beda nggih. Oh, beda Pak ternyata. Syukur niku ndadekne sing maune sedih dadi ora sedih. Syukur niku mergo ning lenggana paringanipun Gusti Allah diparing apa wae ditrimo. Nrimo ing pandum jembar dadane kuwi jenenge syukur. Ora kok bendina gur ngitung bondone tanggane enten mriki? Mboten. Kaya bakul wae. Bakul iki bendina nggih neraca nggih. Rugi laba. Badhe apa ora? Amangka nek hitungane urip iki badhe apa ora niku nggih gur ngerkoso mengke urip. Hidup memang kadang-kadang susah, kadang-kadang senang, betul? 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 Tak nyanyi gue mas. Pinse, kita nada nih mas. Gue semua yoyo kok rajin gue. Hidup tidak selalunya indah, langit tak selalu cerah, betul? Si mas, tak bela nani. Retak medun iki eskalatornya ramuni tau mas. Hidup tidak selalunya indah, langit tak selalu cerah, suram malam tak berbintang, itulah lukisan alam, begitulah aturan Tuhan. Betul? Nah, kadang-kadang aja ngono kuwi. Aturan Gusti Allah kadang-kadang suram, kaya langit kuwi kadang-kadang padang, kadang-kadang mendung, betul? Awake dhewe sosok badhe sosok rugi, betul? Sosok sehat, sosok lara, betul? Jadilah rumput nan lemah lembut, tak goyah di pukul ribut, bagai karang di dasar laut. Jawin dek bin yuk karo melek no. Jadilah rumput nan lemah lembut, tak goyah di pukul ribut. Tahun 2017 ini banjir gede sekolahan kulon tenek Muhammad ya Bamban ngiri kikis niku teng tameng niku seminggu rumah tergenang. Murid kulon dom delik terus ngon gunung-gunung. Kulon enten Pacitan niku nggih, kelem. Pirang-pirang dino omah do keli, sapi keli, pitik sak karangene sak gurum-gurume ya keli. Entek. Masyaallah. Sapi keli. Weh, bareng asat.
suketi ajik orang keli pak. Apa dengan ujian yang begitu besar ternyata lembut nan lemah lembut santai. Bagai karang di dasar lautan tak terusik dilanda badai. Halo halo. Kaya karang ning lautan ini. Napa mbak? Kaget toh. Tetap bareng banyune ombak ilang niku. Masih tegak kokoh karang niku. Dadi santai. Arep ora nduwe duit guya, guyu. Nggih, enten ya an. Loro ya tetep mesem guyu. Rasa dike susah. Loro bersambat wae ditini tanggane iki yu mari ya mbo tekan jemah ora. Lah kapan mari ini? Halo? Kamongko sing penting biar syukur itu bermanfaat, ben syukur itu betul kata Rasulullah lazi dan nakum tambah nikmat dalam sedih hitunglah kesyukuranmu. Dalam sedih kita menghitung syukur kita. Ojo nek sedih guru. Yo. Yo iyo. Enak kene yoan. Yo iyo, bener guru. Ya iyo wae. Ora sambat wae. Berarti yo yo iyo. Rugi apa? Meneh. Mboten nggih? Dadi nek pas sedih kuwi justru kita bersyukur. Jangan terlalu lama bersedih. Lenek seneng piye? Dalam senang awasi kealpanmu. Nek seneng awas ono aja sampe kowe lali nek sing maring kuwi Gusti Allah. Lanikane diparingi seneng sing maring Gusti Allah ora leh sombong-sombong. Lanikane diparingi sedih sing maringi Gusti Allah. Setitis derita melanda segunung kurniaannya. Berarti ini ada yang melanda sebuah kesedihan sebetulnya akan membawa karunia yang luar biasa. Maka nek sedih ora usah susah. Bu, bu, pak kok tak tanglet. Ibu-ibu sok nesu mboten pak? Sering. Ya Allah, tenane lho. Meneng wae ibuke. Bapakne ngasih bingung nanti, Pak. Nanti. Ngasih judhek ngomong apa jaluke. Ngoten, Pak. Delok apa, Pak? Bu. Duit. Kene gampang, Pak. Tak turutane. Kepi ka, Pak? Ya Allah. Wah, lighting gue mah tadi nyanyi tenan gitu. Bapak Ibu, nek masalah ujian saking Gusti Allah, sedih apa seneng tugas kita nompo. Diterima nggih? Betul? Ora usah digawe susah. Mungkin nek awake dhewe digawe susah, mengke gorengane pun gelo wae. Nek awake dhewe lagi seneng kelingan kali Gusti Allah sing maringi. Nek lagi susah ya keling kali Gusti Allah sing maringi susah. Mergo ning kune awake dikelen Gusti Allah, Allah akan selalu membersamai kita dalam menghadapi masalah. Allahumma amin. Mboten Bu, dadi jenengan yo ora usah dadak ning omah kurnu suwae. Bu. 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 Aja mung nusu wae. Nesu bapakmu. Nesu teh alus seram ya. Bapakmu ngono tot lagi. Apa? Aku ki lho mau seko among tamu nang tan kono. Lah ngopo? Dik. Yu painahke dik. Kalunge gede-gede ya, Mbak. Enek kene ya ngono kuwi. Kanta, Pak. Lah yo gini, ora aku yo gur cerita.
arek ngomong pengen rasido nggih. Pak apa? Mangke arisan ki apa neh? Yo payem ki kalunge yo gedhe. Enek, Bu. Alhamdulillah mboten. Ya Allah, Pak, nek ora nek ngono alhamdulillah pokoke tambah bersyukur nggih. Masyaallah. Gadah garwa kok ora mumetan niku. Alhamdulillah nggih. Ora kurban dino banding-banding nggih. Bondone tanggane. Mergone nek bandingke bone tanggane mare susah. Bendino mung nyaprut wae. Bendino mung nesu wae. Sosowe nesu-nesu sebendino terus pulangkan saja aku pada ibuku. Sepira Mas ajeng Mas? Ajeng nyanyi iki kena tunangan ibu-ibu. Berulang kali mencoba selalu ngalah-ngalah demi kebutuhan kita berdua, walau kadang sakit. Oh, Masya Allah. Lihatlah tanda masalah tanganmu. Masalah apa itu, Pak? Sering melakukan bila kau marah. Mungkin bu wong jodohan kuwi nek intine mung gresula bandingke rezekine tanggane yo guri sini guru ngono kuwi. Prang wis manci dibanting. Itu ngopo to Bu? Ora yo guru manting manci. Halo. Engko sose malah pulangkan saja ngoten to nggih. Nah untuk bilah min. Wong jodohan kuwi nilaine 50 separuh dari agama kita 50%-nya. Mulai perjuangane luwih abot. Apa meneh nek wis mbulo mentah anak, Bu? Putu. Halo, halo. Sudah ngantuk belum? Empun? Wis gek bubar wae nek ngono. Sida ora iki Pak Romli. Halo. Yo, Pak Romli yo ngantuk lagi. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Halo. Oh, yes muni alhamdulillah ya. Ya nuwun. Monggo monggo Pak, mbok dimanggani lho. Ya nuwun. Pun ngantuk dereng, Bu. Bapak-bapak. Ampun. Sepisan malih sing enten mergi kula nuwun. Ombo piye to? Monggo. Saje semangat karo antuk-antuk lho Pak ya. Pun Mas. Aku lanun monggo cinta niku pulang kula cinta lanun siapa bersinggo apa tali ya Allah anak daya urutan iya ya daya.
malah guyu. Di kulonu ini malah guyu. Alhamdulillah. Pripun nyeneng ke piyantun niku ganjarane gedhe. Oh iya bener. Durung mesti enten dalem iki iso guyung bareng-bareng enten niku. Oh iya. Kados sing jenengan aturke mau. Piye? Bareng nyerawake manci klontran. Heeh. Ya lek rono tangkap. Tangkap. Ya alhamdulillah dalu menika saged pinarak lenggah sekeco nikmat ya ta Mbak nggih. Jebule guyu ya butuh kanca ya. Nggih, jangan sampai tertawa sendiri. Butuh kanca. Nggih. Ya Allah. Niku mbak-mbak kula nuwun nggih. Paling boten niku wau menehi tetenger nek enek sing rawuh. Oh ngono. Nggih, simbah-simbah dari niku anggenipun napa nggih paring piwulang niku luar biasa. Luar biasa. Nggih, mulane enten nyanyian eh dayoe apa eh slembreng no oh ya eh klosone eh tembelen eh cacae eh wis ini ya kudune urut lho Pak kan nek ora urut bahaya bahaya eh dayoe mambu ayo ayo nek kula yakin mriki wangi-wangi nyun ngapunten Bu. Jenengan mau pun siram dereng. Bapak-bapak sampun. Bagus banget. Mergane pun napa mboten mesti duwe piantun santen iki mau saged siram. Mergo napa larang banyu. Dereng menika tak critakne to. Ngayel ya san. Daerah Giriwayo. Giriwayo kan selatan. Oh kidul. Nggih, bagian selatan Giri Belang, Giri Tantra. Pracimantoro Paranggupito niku mboten mesti saged siram saben dinten. Nggih. Masyaallah. Ngantos Bu, kula nate teng Paranggupito niku air wudu niku dekeni saringan-saringan-saringan mlebu teng kolah meneh. Saking lajeng wet-wet banyu. Betul niku. Nggih to? Nggih, masyaallah. Aku nate tugas ning Paranggupito. Telung tahun setengah. Jenengan tekan kono jude. Lah pripun? Lah nyang kamar kendi, nyang kamar mandi sina. Alan-alan kesane mboten sasar, sasar, sasar. Sasar. Kantuk yo. Nah, nggih. Alan-alan sing penting cepet. Nggih. Nyang kamar mandi. Nggih. Are ngomong kleru-kleru to? Nyang kamar mandi tadi ana banyu, ana galon aqua. Lho malah aku ae digo kami. Oh, lebih mulia malah. Piye? Lah iya. Iya. Alhamdulillah nggih Pak Bu nggih. Nek tumbas tangki enten mriko enten sing 250.000 barang. Nggih. Nggih to? Nggih mula nek enten keran buka, enten banyu mili ra kanggo segera ditu. Oh. Nih apa dilebari nggih? Nggih. Iman-iman musane mriko. Jenengan nek pengen driyah apa tuh ya? Amal jariah banyu teng sidang-sidang okay. Mereka mungkin saged titip kula. Diadai apa? Hah? Diadai apa? Mboten sah. Titip banyu niku. Oh ngono. Duite wae. Oh lah ngono lah sing cetha. Lah kok terus go plastik diseni banyu lah kok. Leresan nyambut damel wonten BMT. Oh jenengan. Nggih, bagian sosial niki alhamdulillah rencang-rencang BMT Sawonogiri sampun menyalurkan lebih dari 150 tangki. Masya Allah. Tangki apa banyu? Tangki banyu. Nggih. Niku anggere rong dino tak kirim tak kirim. Nggih ngoten niku Masya Allah. Kula alhamdulillah. Lah awake dhewe nggih to, sugih dhuwit ra apa-apa sing penting murah banyu. Alhamdulillah. Nggih to? Cocok-cocok. Allahumma. Amin. Cocok lu golek sing cocok-cocok. Lah iya ra cocok. Nggih to. Nggih sugih ra apa-apa sing penting ra ndek utang. Hah, bener. Cocok. Cocok. Cocok tak golek sing cocok. Nek ra cocok kok diundang wae. Oke, nah, cocok singgung. Ini mesane bocah mburi niki lho. Apa sepi. Ya tak goleke. Alhamdulillah. Nek tantras karo tris. Ya ta mangke. Anake sore-sore kan mboten napa-napa, sing penting bagas waras. Cocok. Cocok. Apa pun duwe anak akeh sore-sore kan. Apa-apa. Sing penting
do pinter-pinter. Iya, betul. Iya. Ya Allah. Siap nggih, Bu nggih? Iya. Iya, kula seneng nek pengajian nggih do antusias ngoten iki. Senajan siji lur anak sing dingklok ora bali ya, Bu. Tok ning bae ya, Pak. Heeh, ora usah dibuka. Wong ngono kuwi nek ora iso turu wae ngombe obat lho. Larang. Bareng dibuka jam mulai pengajian opo, jam pengajian kene opo-opo. Lha turu. Pengajian kok gur salam buka karo nutup. Kene turu. Maju. Nggih, niki pun pinanggih kalian kula sak kanca makaping-kaping ning insyaallah mboten bosen nggih. Nggih. Iya, alhamdulillah. Berarti rasa kenalan kok. Dan? Rasa kenal. Wis hafal. Wong kula nggih sering lewat mriki. Oh, pantesan. Njenjing lewat mriki melih. Masyaallah. Alhamdulillah nyambut damel lan cerita moyo kadang-kadang. Nggih, niku. Niku pun diniati saestu nggih. Niate napa, Bu? Tak cek sik. Lah, cek. Nun? Ngaji. Ngaji napa pengajian? Ya. Bedane ngaji karo pengajian napa? Nah. Terangke ora? Hah? Oh nek ngaji maca Al-Qur'an, nek pengajian ngrungokne ayat-ayat sing badhe dipun aturaken Ustaz. Nggih. Alhamdulillah. Wis pinter jadi. Sing Pak Romi sing ngendi to ora ngono nggih? Sing Pak Romi sing ngendi? Terserah mawon wong bebas kok. Bebas. Nggih. Nek yo bener apa? Gambare kale asline ganteng sing pundi, Bu? Gambare. Pancen kula sengaja. Ya Allah. Pancen kula sengaja. Ngono lak wis to ngono ae. Iya. Aku ki ngene mau diceluk yo lek krasa, Pak. Lah nggih. Iya. Lali Pak Purwadi, Ustaz Romi Akbar, Ustaz Darmo, yo patuk jenengan ya. Ah, ngendi ngono. Patut teman-temannya pun Ustaz Darmo. Ora patut. Lah ora patut jane. Ini wangune ya. Aduh teman-temannya pun Ustaz Romli Akbar. Wah, pengajian Darmo ya ora enak kok. Ora enak. Enake pengajian Akbar. Kandhani. Ya iya. Ya aku patut ngopo nek ngene iki? Antri BPJS. Antri BPJS? Mbak Darmo nomor 8 pinarak kasir. Ale nyangklung ngandruk. Mriko, oh mriko. Ora jenengan iki jane ora seneng lombok lho. Heh? Jenengan sik ora seneng lombok to sambel seneng to? Mboten, lha pripun? Lha tek pedes men ngendikane. Ning asma niku memang kinarya japa nggih mangke. Darmo niku tegese aja diwalek, ampun diwalek. Heh? Ampun diwalek. Darmo. Ampun diwalek. Lho ora apa-apa diwalek. Gaya. Emangnya apa? Kan Om Dar. Om. Ampun diwalek, Pak. Oh iya. Tur pisan mawon rasah bola-bali. Anak sing bali mah malah bola-bali. Tur madarmu. Darmo niku tegese seneng weweh. Gitu. Amin ya. Lomo Allahumma. Amin ya. Amin. Ning nek kula pun gagrak anyar. Lah Romli Akbar. Niku le jenenge bapake direwangi kali melek lho. Direwangi poso sesasi utuh wulan Ramadan. Romli, ro niku rada. Rada apa gak iki? Ngapunten Pak Bu, niki rada. Ngapunten. Mli niku saking basa Arab mriko. Mali tegese bondo. Rodok bondone rodok. Akbar niku gedhe. Oh, rodok gedhe. Lha nek ketek cilik men piantune. Ya jenenge karep kok. Oh. Ewadene le maringi semanten ya. Ra apa-apa, gedhe syukur cilik ya disyukur. Syukuri. Nek tuku bahan mana ora kokean. Nyemplung-nyemplung sarung anget. Nek sing gedhe dhuwur, garek munggah ngesor nyelotrot. Garek medhun dhuwur mbrajal. Ya bener ya Pak. Ya termasuk irung mancung pesek rasa gelo. Pesek malah ngirit le ambekan. Panjang umur. Nek sujud ya iso maplek ngono. Nggih to? Nggih. Nek mancung lagu ganjilan. Nggih mah. Malah jungkitan. Pokoke disyukuri. Nggih. Wong syukur niku
penak sak penake wong. Aku yo nyawang jenengan ki mbiyantu kok ya Allah. Aku selalu bahagia kok. Aku ki ngerti. Duit-duit ra apa-apa sing penting mesem guyu. Cacap. Cacap. Ngene. Bagas waras ra apa-apa sing penting seneng. Amin. Cacap. Alhamdulillah. Ono gocotan cocok wae ya. Nah, kene ki mikir lho arep ngomong ngono ae. Bila balik itu, dia harus ngarep atur ke apa ini jauh-jauhnya ngeram patang dino maksa kan mangkat, wahe ram mangkat, ya emang-emang ya Mbah Purwati ya, niat itu tidak mereka mau ngaji nge Mbah nge jago niat itu gampang napa angil iya wong semuanya Mbah ini kok suaranya beruang telur jago niat itu gampang napa angin abot napa enteng tenane tak jake sih jenang pun nanti jago rong atau sewu jale rasa tulisi rajin nengi ya pak ya situ ikhlas korang non yora ikhlas tiwa satu jago papat ya jago ngoyoyo ratu lisi besok nak ketemu nek pasar kulan kono bro teringat-teringat gitu mbak ke ya wis rong atu sewu ditulisi tetep mangkat ijik balik kelas nge nah wis tekan kono jago rong atu sewu tulisi wuh salam ke sing di rumah rong atu sewu kok bareng linggih segone kantu ora oleh wit ya ikhlasnya ijik utuh 100% bener besi doang saya wit yang ora oleh dia ini ulem-ulem niatnya apa orang lagi gemerenung alat suwe wit yang itu kok usi doi wuh tenang alhamdulillah bali meneh niatnya 100% ora si doa gendap wayah mulai berkate kantu ini ngapunten bu, ini gue mau ngantang namun biantun kali mungkin berkate ajeng diter-teri mungkin sonten iya iya iya, rong atau sewu berkat raula tekan ngomong teko anak emak berkate nanti alah berkat apa nanggak gas gue jalan telat berkat pantu hilang meneh 100% ikhlasnya jaring warir diterkena ralet sedilit nyun pangapunten iki mau pikantuk kengkenan saking Pak Purwadi ngapunten wau berkate telat wong buaya nggih uleng-ulengan ngene-ngenengan ngenteh niki wah alhamdulillah bali meneh niate mau 200.000 bali meneh 100% meneh bareng dibuku alah guru kaya kebianget tenan e wong ayo-ayo gek berkati kutrotan ngoyo-ngoyo jarine ilang andane kok ngundang biang dutan biang gelung biang gelung nyemake yo jane kan enak wong aku nyritane wong kene biasanya dingkluk kayak bocah penuh gak? Wah, rekan-rekan dengak yeah. Jago niat ikhlas itu pancen angin ya tau ya? Neng biaya-biaya tetep di usaha okay. Oh, niat ikhlas itu kayak wong nyangburi nih gue lagi nanti? Nyangburi ciri nih wong ikhlas itu siji semangat wong yang buri niku mesti semangat. Rene wong arah-arah semedale de. Endang iwantrine wis kengko, sik ngombe kopi sik. Anten boten? Lumrane antrene dijudak kowe kari ya yo. Piye aso ora betah. Semangat. Mangkat ngaji nggih ngaten kok bengi pengajian yo. Oh iya. Mangkat. Mangkat. Lah ning ku sinetron iki apik ora sinetron-sinetronan ngaji. Ngaji. Mangka dhisik nek ngarep. Semangat nggih. Rasa dadak dikon baris. Nah iya, dadak direre kaya bocah cilik. Kedini semua. Ngene. Pun atur kene to. Enten lapak kok kono ya. Suling iki mriko nggih. Nggih. Iya, sing tak lali ya kowe. Ngene ta nggih.
Kok nanti teng biro lo kok? Nah, delok munyuk maju apa mundur? Hah? Mundur. Pak, kok nanti delok munyuk teng kebun binatang? Maju napa mundur? Maju. Maju. Ndak kok ndi ta munyuke? Ha iya, kan yo munyuke gandulan ndi? Maju nyingkang-nyingkang kancane. Ini barengan delok Romli karo Pak Darmo tek mundur-mundur. Berarti Pak Romli karo Pak Darmo kalah karo. Terima-terima ne. Lek pancen yo ngono ketok. Teng biro loko mbayar pinten? 75.000. Niki nggih. Delok munyuk 75.000. Jenengan tindak mriki bayar mboten? Lah iya. Nggih, nonton Romli ra bayar mundur-mundur nonton munyuk 70.000 semangat. Njaluk ngarep dhewe. Lah iya, ngaji semangat mangkon enten ngarep. Senten mburi yo tak dongake murah rezeki Allahumma. Amin. Nek ngarep luwe. Amin. Nggih. Enten siji semangat, loro ngantek tutup. Niat niku nggih. Siji semangat kon lare nek omah ora gelem lah mbok munyenge mangkat. Mangkat. Jare munyeng yo wis tak keroki mari. Iki aku sangu pok ping. Sakit pengen narik mangkat. Lah nggih. Ngantek tutup lah mbok ngantuk diwak dingkluk. Yo ajek linggene kene. Nggih. Wong nyang mburi niku yo ngantek tutup renek sing diwet-wet nggih nyalok dinggo sesuk. Urung rampung wis mulai. Nah iya, rene. Rene pedhotan. Mesti ditutup ning ngene ta? Nggih. Lah nek pun barbaran iku wis ikhlas rene sing dingenen. Ora gagah. Nggih ta? Jenengan teng wingking wis ora ngenen ta? Ora gelo ta? Ya wis kali ya wis. Yo dipoto are dinggo story. Mboten. Lah mbok dugi mriki kok mboten pikantuk snack. Yo ragel. Ngomeri karo mubalek. Mubalek oleh kopi barang. Mulane dadi mubalek ampun ngundang wae. Iya, Bang. Nggih. Luar biasa ulangan merinan kok. Ikhlas. Insyaallah. Ah, iki mengki atus jam pinten Pak Darmo? Menika. Panitia ana jam pinten? Alhamdulillah ya. Loro. Lah kene kok cedhak. Iya. Kene kur dilit. Lah ya kur dilit. Nggih. Mayar. Nggih, niki dalem menika sareng-sareng selawat iki nggih Bu nggih. Nggih, monggo. Nggih, bismillah niki selawat. Oh. Lan? Oke, pilih napa? Oh nggih. Enggak Mas. Sallallahu ala Muhammad. Cek dhewe Bu nggih. Nggih, sebentar Mas nadanipun. Mengke ingkang ketingal niki tetep sesuai nomor ribon Pak Purwadi. Harus. Kemudian, oh tidak harus. Aku mangis seneng gun kau tak kemana nomor ini? Anak nomor ini. Tagihan mungkin. Seru-seru. Yeah, tadi kita selawat rumi ya. Mangga bareng-bareng. Kalian enggak betul apa enggak bater mau? Aku tak melu. Yeah, kita iya pernah hari olige. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala
innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Masyaallah. Allah dan para malaikat selawat kali Kanjeng Nabi. Mosok awake dhewe gelem. Ya nggih, jejene awake dhewe napa to? Ya Allah. Manusia yang sangat lemah. Apa-apa sambat niku wae lho. Ya tenang kok. Lah nggih to masyaallah. Gusti Allah sing merajai ngratani langit lan bumi kemawon caos pakurmatan dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tugasnya awake dhewe. Bu. Halo. Bu. Sudah mulai melemah. Pak. Wis jam 2 kok. Bu. Wis jam 2. Bu. Ibu. Ya. Semayune. Mulane. Agamanipun napa? Islam. Pak. Halo. Pak. Agamanipun napa? Islam. Nabi ini pun sinten. Jenengan tresno kali Nabi Muhammad. Lah kok tresno napa pun nate pinanggih? Napa pun nate ketemu? Napa nate midhangen swantenipun? Lah kok tresno? Luar biasa. Oh tuntunanipun. Hebate lho Pak. Rasulullah ora duwe Facebook, ora duwe Instagram, randu Twitter followernya, masya Allah terkenal seantero jagat raya, luar biasa. Karena memang bengonglah kau tak kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jadi Rasulullah niku pancen wis dicetak betul-betul sebagai teladan gucunto. Dinggo contoh ini pakor wajib niku kareh murid-murid sing dinggo contoh mesti dicetak nih. Dicetak sentang diulang sing tenan dinggo contoh. Dinggo foto model. Oh. Dinggo contoh sapa-sapa wae. Lah dunya niki contone Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pansah pantese menjadi suri toladan ya. Betul. Karena memang semua kehidupan Nabi itu semuanya baik. Masyaallah. Memang benar-benar ya baik untuk dicontoh. Betul. Mulai dari bangun tidur sampai tidur lagi semuanya adalah kebaikan. Dan itulah sempurnanya agama Islam. Betul. Lengkap sambil wa mutakamil, lengkap dan sempurna ya. Yang luar biasa dan contohnya Rasulullah. Masyaallah. Kan innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq. Mau diaturke Pak. Tamir nggih. Masyaallah. Mulun ngen lagu qasidah niku lak enten ta pripun? Emutan apa mboten? Aku tak melu ngadeg. Ha nggih. Piye? Sesungguhnya ndoblong kabeh lah iki. Iki lagune sapa ngono lho, Pak? Lagune sapa ngono arep melu piye? Romli ra irama. Oh, nanti tulisane, Mas. Nabi diutus ke dunia hanya untuk menyempurnakan. Cengkoane lho Mas Allah. Cengkoan jambu. Akhlak manusia. Iya Mas. Dadah. Ya guru nungguin. Oh. Iya. Betul Rasulullah diciptakan diutus oleh Gusti Allah menyempurnakan akhlak manusia. Iya Masya Allah. Masya Allah. Akhlak niku nopo to? Ya budi pekerti perilaku. Solah bawa tindak tandur. Betul. Nah niku mulo wau ugi dipun singgung Pak Kepala Desa termasuk lare-lare gitu sing nembe seneng-senenge nedeng-nedenge saged numpak onda. Numpak onda. Ondane Mio. Onda kok Mio? Lah dek rene ku Yamaha. Lah ya dek rene ku lah mbok pit merek apa diarani Honda. Ini nama Onda Nemio.
Kendaraan Mio niku saka Yamaha. Yamaha niku tumpakane Yayu. Niku nggih, Pak. Itu termasuk ada nilai yang harus kita berikan kepada anak, budi pekerti, sopan. Sopan santun. Oh, saniki lak model nyun ngapunten. Kulo nek lewat mriki dereng nate mireng dian Pak Kolong nggih. Alhamdulillah damai yang dinten mboten nenten. Krusek. Krusek. Klesek. Ya bensin iki. Karena memang bahaya nggih Pak Kolong nggih. Pernah kejadian di Wiriwoyo, remaja usia kelas 1 SMK, STM, bermaghrib numpak kuit motor tanpa lampu. Tanpa lampu lah ijik iso melaku toh. Oh, sing karo kancane ketok, Pak. Ora dhewe. Maksudnya tabrakane karo kancane. Oh iya. Nah, ngene kuwi. Dene kancane dhewe. Biar maghrib numpak kuit motor. Ngarep enten trek ajeng puter teng dalan gedhe, sopire pun nolah-noleh ora enek kendaraan, akhire truke mlebet teng dalan gedhe. Apa yang terjadi? Bocah oh, ngerem dhisik. Jeng ceritamu balek apa kono, Mbak? Ngerem. Buat tenyangga agen wabuak truk yo nabrak seru to yo nabrak der ngono yo ora nang critane ora apa-apa nek ngono yo Pak ora apa-apa arek kurang aja nggih weloke meleh bareng niku tiba krasa glasan mburine enten pit muantar muleh mandek andane pengendisi mobil kono. Nanti kene apa-apa di sapa? Bareng ditulung. Ya Allah, jebule anakku nger. Diunggah ke truk dibeto teng batu kodarullah tan izin Allah sampai di batu Retno laren ibu ije ure. Kandane pengen bisi wong kene. Nek ning ngundang aku iso cerita dhewe. Terus ya ora. Rumah sakit batu enggak bisa menggarap. Enggak bisa. Oh, enggak bisa menggarap. Kalau alat-alatnya enggak komplit. Musmet bisa. Musmet dokter ini kimboten sakit ngarap. Kedah dibetah teng Wonogiri tumpak ke ambulan sopire ngebut. Tugi ngen gunung pegat ya Allah. Bocah niku ije urip. Andane pengen bis. Terus ayo kenyang pir. Sopir ambulan gasen gentengkan rumah sakit. Dokter teko, perawat teko, semua alat dipasang. Dipompa jantung, dipijeti, dilus-lus, ngger-ngger nang. Yo ya Allah nang. Atas izin Allah bocah kala wau mati saniki mama bareng mati orang Jawa. Wedi Pak ngeteni yo sedene ning nek nek dikene ora gayeng. Crito niku kudu gayeng beda nek enten bocah tabrakan enten Wiriwoyo nerima ngik ora nyandak tiba glasar burine enten pit motor meneh mandek ditumpakne teng ngetrek digawa teng rumah sakit. Rumah sakit batu rai songgarap tekan gunung pekat yora menarik ini moco cerita ini namanya buatan ketulu goro-goro pit-pitan kebut-kebu eman-eman buatan nak kedaten ngoten mulai sadrengi kasep ini tabung ya. Jenenge sayangi ora kudu nuruti sak kabeh gitu. Nggih, semua adab etika yang diajarkan Rasulullah niku insyaallah nek dituruti bakale nggih sae. Aturan iki turuti sae kok. Nggih, mudah-mudahan jaman sekarang niku ya memang kudu taat nggih to. Betul. Ora nek sak-sake. Lah ora nek sak-sake. Nek enek kancane akeh biasane nggih to.
wonten kelompok Pit FU, wonten kelompok King, wonten kelompok Astria, wonten kelompok Pitonrel. Nggih ta, nggih. Nek enten dalan nyun ngapunten ya tetep harus punya etika. Nggih. Nyanyi muda-mudi, Mas. Artinya Mas Aris gini. Enggak. Eh, keripik gedang keripik kira. Napa keripik? Sithik edang sing penting rata. Nggih, mungkin gentosan, ya Mas. Enggak. Nah, muda-mudi. Ampun. Ampun. Kripik gedang kripik telo niku nek gedawan le nyanyi mengke ndak ora kripik-kripik. Ngaten nggih Bu nggih, sing kagungan putra di maneman bener-bener nggih to anggenipun kula wentah jagan. Napa? Ngandani nggih sing tenang. Yeah. Uswatun hasanah yeah. Li utam mimah makarimal akhlak. Yeah. Contoh sing becik saking Rasulullah tinggi tugas Rasulullah menyempurnakan benakne akhlak manusia. Iya. Yeah. Lho akhlak niku wau kan tumindak-tindak sing becik niku akhlak. Ning sing wis menjadi kebiasaan kuwi akhlak sing sempurna. Akhlaknya apa becik apa mboten mung gara kebiasaane apa, maka kita harus memaksa diri untuk membiasakan berbuat baik. Insyaallah. Lah akhlak niku perbuatan baik niku siji nggawae dhewe. Oh iya. Kebutuhane awake dhewe. Iya betul. Contone ibu-ibu nek masuk angin. Halo. Pak nek masuk angin. Oh nate masuk angin, Bu. Diarani. Oh mboten. Diapakne ditopne apa gorene obat? Roi. Roi. Nggih. Oh iya. Niku akhlak. Iya. Di antara lain dalam konsep tawazun keseimbangan pilih ngendikane Rasulullah ngendikanipun Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku awake dhewe niku badane awake dhewe niku akhlake siji awake dhewe jasmani kita butuh panganan ya lho ya. Syaraté panganan akhlak kita kepada tubuh kita nek mangan ora lek sasae Pak nggih harus halalan toyiban halal aja nganggo sing sae sae mulane mau diaturke Pak Kepala Desa napa kok panarkoba nggih to niku ora halal ya ora sae dadi ora sae niku dalan teng neraka kuwi mang nggih no yo tur regane larang oh iya no iya nggih tambah tiket swarga regane murah
nanging anehi akeh sing wega. Koso baline tiket neraka regane nanging sing seneng kok pirang narkoba pil koplo ekstasi niku larang semanten ngeten iki atusan juta setiap hari berita isine nar. Dia ini gembongnya kena sesu enek meneh. Enek meneh. Gembongnya itu oke. Ya iya. Ya Allah. Niku si jah lagi nek dahar ya. Orang leh saksai ngunjuk ya leh saksai kudu halalan tayyibah. Ya ngoten mawon dahar ngunjuk etikanya luar biasa. Ya iya. Diajarkan oleh Rasulullah bu. Nek ibu-ibu mriki lah niki tanglete kula teng bapak. Lah genti teng Pak. Dasa engko nunggu ra jujur. Pak, ibu-ibu mriki nek dahar ngemil napa kalih mlaku enten mergi. Enten. Nyuwil panganan kok gak mlaku. Ah wong ngono jare mang anake teko. Enten Bu. Oh betul. Alhamdulillah. Apa Polo Rejo dilawan. Wah iya. Ampun ngantuk nggih Bu nggih. Jenengan ora jenengan gatosne gitu. Makan dengan duduk kalian mlaku-mlaku tetep nikmat ya dengan duduk. Betul. Iso menikmati tenang gitu. Nggih. Burung meneh mangan we dahar we ora-ora ora mengkur kudu lungguh to. Nggih. Enek adabe meneh. Ora leh lende-lende. Oh, apa nggih? Betulnya lende-lende ngoten nggih ta nggih? Ora lende-lende mamki. Masyaallah. Karo lende-lende kok wah. Ngapa sebabe nek karo lende-lende lambunge saya begar disene akeh rasa. Oh. Lu nek disunahne meleh dijepit lambunge nggih ta nggih? Nggih. Oh, ning yo sok-sok jarine sok ora sopan banget. Tidak terlalu biasa nggih. Kan urung biasa. Nggih. Niki napa lambunge ketertekan gitu kan nggih den makmi sithik ora ententi jatah. Ya. Tur daripun Kanjeng Nabi niku nggih to. Kanjeng Nabi niku dereng kersa dahar nalikane dereng luwe. Oh, masyaallah. Kurangan lho ya. Nggih. Mangane masyaallah dan itu hebate berpahala ya Pak ya. Heeh, tur sing nomor kalih ngrampungi dahar sak derenge. Wah. Urung mangan nek urung luwe ngrampungi mangan sak durunge nek awake dhewe piye luwe ra lu aku kebalik ha iya pokoke monggo diwareki mawon ya kadang-kadang memang kita ini berlebihan nggih ta Bu nggih nah diet-diet apa sepasari ya ora kuat nggih ta. Nah, gue ngerti gorengannya sih gak tahan. Masya Allah. Iya. Yeah. Elok yang ngiram gitu. Yeah. Dan yang harus kita pahami Bapak Ibu ngeten Pak. Iya. Yeah. Sedikit atau banyak, nek awake dhewe nderek contohnya Rasulullah berpahala kuwi lho. Iya. Yeah. Masya Allah. Baik untuk diri kita, yang kedua yeah. Berpahala. Berpahala. Ambak-ambak mong, ya Allah. Ma'ame dahar yang bertangan-tangan nek niwo diniatin derek dawuh Rasulullah berpahala. Yo, jarinya bagaimana? Ngeten nggih. Nggih. Ya, nek umume awake dhewe ngene. Kebah. Ya iya. Ngene. Masyaallah. Masyaallah. Ternyata luar biasa. Termasuk ngunjuk niku mboten kalih ngadeg tur nglenggak. Dari segi medis ternyata ngrusaki jeroan. Nggih. Mergane napa? Tibane banyu nek lenggak niku banter. Wes. Niki tenan lho, nggih ta? Kali linggih yo. Semua sunah-sunah Rasulullah niku nek diteliti dari medis mesti jos-jos pokoknya mantap pokoknya. Nggih. Mboten bareng ngunjuk panas-panas. Duh, nek mlonyo. Lah iya nek ora umum yo ora teges kok, Mas. Yeah. Ya ngono kuwi. Ngenyek iki. Han? Ngenyek. Ora ngenyek syukur gek tobat. Ya ta mangke? Ning yo aneh kok manungsa niku. Lah piye? Jare nek ngombe wedang nek ora panas ora umup ora marem. Bareng wis umup panas bleguduk ngombene yo ngenteni adem. Piye to iki?
Gila. Ampun iso. Ya wedang iku digodhok ra digodhok tetep empuk. Gila. Masyaallah. Digodhok nganti mleku truk, jare gen panas. Bareng disiling ngenteni adem. Nah iya kepiye karep? Oh ya ngono kuwi. Piye ri kan? Nggih. Masyaallah. Semua jare sarenipun Kanjeng Nabi ya disunahke. Pripun sarenipun Kanjeng Nabi? Halo. Pak. Oh, sare kapan menyang? Sare tenan nih sebule. Nerangke sare sebule sare sedo. Ya. Oh, mboten. Mboten. Iya. Sarenipun Kanjeng Nabi niku mujure ngalor. Heeh. Nek wong Jawa jarene medeni mana? Ayo sampe wedi mati. Baru mangsane nek mujur ngidul ora mati. Mayar men, Bang. Lah kok mujur ngidul terus ya? Lah iya. Aku wedi mati cah mujur ngidul. Apa mujur ngidul tolak mati ya ora. Nggih, sing mujur ngidul mati ya pirang-pirang. Nggih ta, Pak? Mujure ngalor, miringe nengen. Nengen ngadep kiblat. Lah napa? Niki lambunge gen ra ketindian. Mereka nalikani pun sare niku enten tugas lambung niku nggih. Nah, mulai miringin nengen. Ya Allah. Cagake ngangge tangan tengen, ora tangan kiwa piye lah tangan kiwa ruwet. Nggih. Ya Allah. Nah, masyaallah. Sampai seperti sare nipun jahari pun teng kamar mandi ya diatur. Diatur. Nggih. Masyaallah. Dina teng kamar mandi berdoa apa mboten? Doa nganipun pripun? Allahumma barik lana fima razaqtana. Warek lho. Apa mboten? Wah, niki sing apal. Oh, silakan maju. Hadiah. Mas batangan masih sama. Monggo Bu, pinarak ngajeng. Seperti Mas. Seperti yo doa. Ning makan ning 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 ning. Dites Pak Empu sare dereng. Dites koyo wis sare dereng maksudku sare. Monggo Bu. Ditese koyo nampa mawon nggih Bu nggih. Doa di cepung Bu miki pun Bu. Nggih nggih ya Allah. Nggih. Dereng ditutuki mboten muni. Ditutuk muni didamoni ora muni. Siapa ni riye? Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu asma sinten? Yuni. Bu Yuni dalem Sulingi. Oh, Sulingi masyaallah. Doa masuk kamar mandi kamar kecil WC. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuzi wal khuba'ith. Masyaallah. Enggak usah tepuk tangan. Nggih. Oh, salah. Artosipun pirsa, Bu? Artosipun pirsa? Kirangan. Oh, mboten bisa nggih, pun kirangan. Oh, kesuwen, nggih, sing penting sida teng wingking ngarepo. Mboten apa artine nggih. Nggih, mereka nggih, Bu, nggih. Nggih, jangan lupa Romli. Artine kira kesuwen. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari setan lanang dan setan wedok. Artine niku khobusi wal khobais. Mergo kamar mandi niku panggonane deme setan pri-pri-an gunung pringis panas mati. Jan kawan-kawan. Mula yen ngapunten menawi wonten kamar mandi niku sunahipun tidak boleh berlama-lama. Lah nek kepepet suwe piye? Lah nek wong kepepet suwe ning kamar mandi kan gebelen. Ya kepepet nek kamar mandi suwe ya mesti tulung-tulung ta ya. Nek gobelen nek mburi. Nggih. Ya niku lah ada undurnya. Maksudnya enter kamar mandi kok nyetel titokan. Sisu-sisu ngene enggak boleh. Ale nani nino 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 nine. Ora pareng. Nggih. Tak boleh. Tidak boleh di kamar mandi berlama. Terus jam dunding ra oleh niku wae. Dunding juga boleh. Enggak boleh bernyanyi di. Niki nggih sunah-sunah. Nek mlebet kamar mandi niku kaki kanan apa tangan kiri dulu? Kaki kiri. Oh, kaki kiri. Mboten sing jawab tangan kiri lho, Mang. Kaki kiri. Oh, kenapa kok kaki kiri? Ternyata setelah di
dicek dari segi medis ternyata kaki kiri lebih tahan yang dingin-dingin. Berarti ini adem-adem sikile tengen didelik nih. Iya, ya rasa ngono. Ora ngono. Kaki kiri dulu karena kaki kiri lebih tahan. Masya Allah. Nah, ternyata nggih masyaallah luar biasa. Banyak ada Rasulullah. Nggih. Contoh sehari-hari sing awake dhewe diusake iso niru. Ya, ya. Mergone walaupun sedikit 1 detik 2 detik ning sumber pahala. Masyaallah. Niku lagi tinggu awake dhewe ngene. Enten mele Kanjeng Nabi niku ngajarake man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarah. Nah, apa kuwi? Siapa yang tahu artinya napa maksude kuwi ngopo? Tak kei hadiah. Hadiah ya apa? Hadiahe permen tape. Sane iki pun nang. Enten? Sing pirsa? Sing sapa wonge iman marang Gusti Allah lan dina akhir. Mongko do mulyakno. Sapa? Jarah. Jarah niku sinten? Jarah. Ora jaran, jaran. Sinten ayo ngacung bapak-bapak? Oh tamu kurang betul. Doifah ini ya. Jarah bu, kenapa jarah? Gengge, dengan bu. Oh tetangga, tetangga ini Pak Purwati ke? Tak titik gua, masa Bu Purwati? Ya, winking wawa enten sing jawab sih kan? Enten loh, bukan? Acung, acung. Boten enten sing acung munara. Genggo tuh, setengah jam loro. Setengah jam loro. Iki kayak nganggo jam-jaman rumah sana ya. Orang lain, Pak. Orang lain. Tetangga. Yeah. Sinten? Tetangga. Nggih, jenengan pun kersa jawab monggo Bu. Katuran pirang mriki? Rodok, rodok, rodok ling. Sami-sami Bu. Nggih. Sinten sing kersa meleh? Hebate, Pak. Nggon ngarepe hadis ya man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Kok diawali sing sapa ngi iman percaya sama Allah lan dina akhir. Bagi fayuk krim jarahu. Fajuk krim daifah dan banyak sekali. Mergoni diwiwiti kudu iman kalih Allah rantino akhir. Mergoni arep ngomong setitik amalan yang gonburi hadis wau. Ternyata besok enak balesan yang dino akhir. Masya Allah. Lain orang percaya kan Allah ngopo. Kan yang unu orang percaya. Tapi karena dia kita percaya kepada Allah dan hari akhir. Bahwa besok setiap amalan kita ada balasannya. Oh enteng. Masya Allah enteng. Kon mulyane sinten, Bu? Tanggane. Sinten, Bu? Tanggane. Tangga, tanggone. Tanggane napa tanggone? Tanggone, Mas. Iya. Nek Jawa tetangganya, nggih tanggane. Jenengan remen mboten nek kagungan tangga sing nyenengke? Oh, seneng banget, Bu. Bapak-bapak nggih remen nggih? Seneng. Enten sing kagungan tangga nyengete? Alah gandulane. Kadang sing ngene kono dhewe. Ya Allah. Ngen duwe tangga nyeneng kene ku yo ya Allah, mare nentremke ati. Yu awet bakas waras. Masyaallah. Nggih ta nggih? Tenang, Pak. Yu aku sesuk nyone putune. Lah pirang dina? 3 minggu. Ora apa-apa tak tunggune omahmu. Wis sapemu tak kombore tak golekne pakan. Wah, masyaallah. Tangga sing sae. Heeh. Lah kok kowe sesasi nek kono ora apa-apa tenan yo wis urusan. Heh, tak urusane ngomah. Utangmu ya tak saurane nenek wong nabe. Aku nyauri apa buat? Iki wong nganti lunga ngono le nyaur. Gur nyauri apa buat? Iya. Tonggo sing apik nggih mate kok iya nyenengke endi Kang? Sawan nduk, iki arek matun, penak to? Penak. Jenengan kagungan tonggo ora gelem bentet. Kata ya. Ya Allah, te komplit sasuwe. Niki PR Pak Polo. Tugase sing bentet-bentet niku. Sing rong bentet. Nggih. Kudu dikursus sepasar pisan niki. Oh iya. Nggih. Mrene. Iya. Ya Allah. Takoki pundi, Mbah? Mbok pacul nyang sawah. Takon wae. Takon. Ya. Nyenengke napa mboten nek ngoten niku? Nyenengit.
Tuh, kok ini meneng.